Dhuwur kuwi 173 apa 174 madeg ning kene sak mene lho. Aku padha iki lho. Oh iya. Lha karo aku padha iki lho, Di. Botol Yakult padane. Botol Yakult lah padane botol Sprite. Lha ndak aku padha iki lho, Di. Iki Majan Asia nomor 4. Nomor 5. Tapi lek kelasnya cara bangsa nang regional barang ngono kan wis diakoni wong. Wis dirol iki. Wah, ndelok donyane. Lho. Oh iya. Nyone kata iki. Ki jare sermu njaluk konten sik metokno lanange ngono. Wiyuh, wis kuwi lho. Piye kuwi? Ah, kuwi kudu wong loro kuwi. Wah, iki engko sing begitu merepotkan kencangen sik. Kayak ngono perlu bantuan. Godani yo magak. Beh, seker tuwek iki. Awakmu iso ngomong ora to al iki jane al delok iki. Lha iki lho delok ndang ngentokne mendo bingung. Amene ngene. Tak anakne Mas, kon jero. Yo, Ndang, yo. Siji rodok, siji mlebu rono. Siji nyekel dadunge ngono lho. Sudek Mas Adi ora apa-apa lah. Heeh. Yo, alon. Yo, jelek. Wes. Yo. Ini. Oh, lek tak cekel yo. Jane arep ge konten opo to iki? Ngetokne kan maskote Kakak TV. Lanange to ya. Weh. Ora gelem beko. Kene dadunge. Kae sing mburi wong loro, yo nesu, yo ngah ra kuat. Yo, magak. Alah, yo. Ono kae, metu rono kae. Ya. Kono di. Alon, yo. Wah. Ini gandengi apa gimana gelem iki, Di? Babon. Kira apa babon biasanya? Anu. Wah, lah yo penak nih. Buah lagi sapi kok. Wah, kalau di. Yo, weh, lon. Lha dalam jalane mudun yo kaya sapi tenan lho, Di. Wah, Kompo. Sentrat ki mong lho. Mepur. Nggih keplean bantal enak iki. Mepur lho. Sapa wani nyekel? Sapa wani nyekel? Wah. Yo, golek nggen. Yo, golek nggon. Bah iki tak kon jongki sitok-sitok malah bubar kabeh iki omongane. Yo, kene. Teret. Yo, Yo, terus. Yo. Diluk aja. Ayo diluk wae ayo. Wah, yo urusane ndak patut tok. Sik, gedai ya. Iki kuat ora masuk ke sini iki, Bos. Sawah kuat. Insyaallah ya. Heeh. Siap kok akeh wong ngono. Yo. Wes, tenang. Boyo gue meneh. Gimana? Wah, lagi. Kilo, geng. Maheswara gledemengan yo. Kuwi pile Mas koyo ngono kuwi Mas Sofian. Iki lek nyuwuk kudu ra nek kancane. Model nyuwukan kaya ngenean iki jam 12 rono. Iki lho. Ulune ngalun, geng. Ya lek cara al penemune ngalun. Wah. Kecekan piye? Lah zaman bosmu sik rene pas ngonten iki prigi cuwili to al. Iki dhisik juara ping kelas apa eman? Juarane dhisik iki kelas B. Kelas B. Juara sijine iki kelas B. Kelas B. Heeh. Maheswara kelas B. Juara 1. Loh. Gladi. Tapi saiki ya gene game arepe eruh gambare iki kondi ya kok iki. Oh, iki anake iki, Man. Ah, bener. Iki sing jenenge Antasena. Antasena. Iki. Lah kuwi lho. Bapake Maheswara. Oh, Malih sumu lho iki. Malih sumu olahraga. Lah mbah-mbahe lek koyo ning kandange Jack kan barongan ya. Mbah-mbahe lho. Nah, Kene ya iki. kene mbambane Antasena iki.
Malah kan teko dino iki sing wis enek putu iki kan iki. Iki metu anak kan lha iki. Ya, putune enek akeh nang kono. Retek menunggan Wes donya. Koyok ngene lho. Wis terangno sitok-sitok al, malah wis mbok demen endi sing ora mbok demen ndi ngomongo. Lah nyawang kabeh aku demen kok mali ya. Paling demen kabeh iki. Emang gue duit apa? Truk kepiye kosong ada piye? Wah, aku ndak wani aku nyangga ngene-ngene gede. Ndak wani. Ribone bosmu iki kon gorene. Lah Liyo sitok. Lah we, ribon sitok kan milih sitok. Lah duwe ku astre aku. Lemes. Iki lho. Iki lho, Maheswara. Iki anake Antasena iki. Anake Antasena. Heeh, iki kuwereng saiki. Jan. Tenagane mbuh kok. Ya wedhus lanang lek ndak dipakani sing enek gisine ora enek tenagane lho, aja salah. Barengan ben foto. Wah, ya tenanan. Oleh cara diomongne oleh ngiklan ki enek kok serbuk bubuk sing burine teng-teng ngono kae lho. Kae nang buri kono kae enek ku tak gawane Aldi ya lah. Lah Aldi demen. Wah, gila. Iki lho bocahe. Mak iya ngene ya. Beh kira-kira ki lek demek awane iki membut ngono apa ora? Membut awake jan. Ulune saka ngene iso klengsreh lah. Piye iki ngalun iki lah. Beh. Yo. Iki usia piro Mas iki, Mas? 3 tahun iki lho. Iki 3 tahun iki. 3 tahun ya. Heeh. Suara itu. Maheswara. Ngarep marem apa ora al? Wah, ngarep maremne mburi nyenengne. Wes piye iki, Man? Lek Hah? ngarep maremne mburi nyenengne terus piye? Demen. Ya wila. Judule demen. Judule demen. Aduh duwe ndak nutut. Dadi rada ndelik. Rada ndelik. Iki lho. Iki bedino barang iki pasiene yo antri ngono ya Mas. Bah, Mas suara iki. 5 iki taker kenyel. Kenyel ya. Bah wis ndak patut. Enggak apa. Wah, soalnya ngene. Gimana, Mas? Lek kene iki kan nyediani barang sing wis kawinan ndek sak het parkiran iki. Tapi panggane lho pasien kon jobo-jobo iki kok ngawit 3 ekor, Wonosobo 2 ekor, Bumen 3 ekor ngono terus piye kudu. Jalure kan ya jalur cilik kan yen mempeng lho kuwi. Lah saiki nek kaya jalur cik ngene iki. Ya bangga. Tinggi. Uang kasih sayang Oh, apa to? Sone barang kan ya bangga. Boleh ya ceng-ceng iki mang. Lho lah iya to, lek cara wong sing tak omongne ceng-ceng lho di lek iki ya nutrisine kan arek-arek mau kan sampean ya roh sing part pertama video iki engko tayang kan ya. Aduh pokok sakmene lho dipikir. Yo Al. Iya. Kudu sitok semangane mek sakmene teko okru iki lho, teko okru iki engko dikirane kene ngapusi lek ngekeki sentrat piro. Lho, nang ya. Iya. Nan, lek cara taker gelas dia ana segelas kok. Gelas. Wong nek gak dimose praktek sedurunge nyekel opo piye ki Mas? Dilapen kabeh. Lah iki cobane nek. Cekelan siji-siji ndak dikencang. Taker wonge kelarak-larak. Yakin wis ngene wis mesti. Langsung. Padahal cah bangkot lho mesti gede-gede ngono. Gede-gede kak karo wedhuse dijaran glinding kabeh. Glinding. Lah iki lho. Ya yes, pokok pakane gizi. Aduse seminggune pindho. Sampune yo panggah sentrat barang, Man. Kangkung kering ampas tahu, sentrat. Oh, wis mek kuwi lho, ijoan sore tok lek enek. Lek ndak enek meneng kok cah mareman kok. Cah mareman. Sentrate ser tuku nang kene yo enek. Enek. Makanya ngomong tahun su kambingku susah gemuk. Kambingku enggak pinter ngawin, kambingku enggak ada tenaga. Ya solusine pakane sing dibeneri. Arepe nyuntekne taker entek pirang koper duwike yo iya lho lek ora karo diimbangi dengan perawatane. Kabeh imbang masalah. Oh. Sing isih kan yo ndak tepat to ya. Lah iki deloken lho awak model awakmu kamerane kok kene iki lho dibiyo kudu taker geger turemi ae enggak glinding. Lho. Dudukin ndok koyo ele rang glinding iki. Orang duduk. Tenanan.
Ki ndok mbok toto ning kene iki ora glundung. Awake membet. Demekane mawi ora bulu lho iki. Wah, semene iku rat. Ini sapa Mas Panji? Iki tak jenenge Jayasena. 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 Iki bocah anyaran. Bocah nyaran. Tapi aku demen tak parkir kene kene. Wah. Umure lagi 2,5 tahun lho, Di. Iki masikan. Iya. Poele gek 3 pasang. Teko kene jek pirang bulan awake kok wis koyo ngene man. Ya, kurang luwih sekitar meh sebulan 2 bulan. Sama ini wae. Wah, iya, awake Bos. wis koyo ngene. Tenanan. Kena sentrat kuwi malah di. Teng. Wulu seger, sehat, malih muda. Wis ora nakal. Nyonyo kencangan. Dawakmu kabeh kan sing nonton kontene kene karo kontene Jack ngono iki kan posisi roh mesine. Antasena tekone ya apa? Pajaran Korea ya. Wah, awake malah koyo ngono. Guepeng, ndak wani ngawin, rusak. Kok dadine saiki kaya iki lho modele. Ya bulune enak lho, Di. Weh, yuh. Sak nang weteng. Jawa Timur wis enak nang Jawa Tengah iki. Kuwi yo wis ngono ki cara wong iki. Weh, wani pamer saiki wis. Nyenane, Man. Heh. Weh, disogoki terus lho, Di. Ya suryane kene. Amit. Rokokmu kelarangan. Mboten. Kanggo kuwi. Watuk aku. Enak. Apa? Bon ya. Blon wae ngene di bulune. Awake membet. Saiki sik apa nek arek sama Mas Pian yang besar mau untel apa? Apa ta? Untelan apa sik? Nek kacange. Wah, enak lho iki. Enak. Iki yo bersertifikat. Piye lho, kene mosok tuku wedhus ora ana darah kotor ngono lho iki. Ono ile darah kotor ile. Blon ta. Piye lho, kene tuku wedhus yo darahe biru ngono lho. Lah apa tak kudu wani larang, maksude cara wong tuku ben gelem larang lho. Lah ngene dasar tak do larang apa darah kotor kok. Nangel lek nerangne wong-wong ngono lho. Iki Majan Asia nomor 4, nomor 5. Tapi lek kelasnya cara bangsa nang regional barang ngono kan wis dakoni wong. Nek kuwi lho maksudku. Dari beberapa peserta sing berprestasi kan gimana Mas? Ya salah satunya. Mas yo sik asor, kalah harus sik juara. Iya toh? Ngono kuwi lho. Tapi kan paling ndak kita kudu ngerti sejarah riwayate. Lah wedhus iki kan posisi mbiyen nomor 4 iki kan wedhus rung macak to. Lah saiki cara umpama tak gawa ning kelas B mulai malih tatak aku. Wong kuping paling arep opo ngene iki yo biji 6 kok. Wis ngaktif dhewe iki Mas. Oh, bah tenagane di. Nah, iki ya. Ndak patut lah iki. Iki cara telinga kalah karo Mas Wara. Misal Mas Wara kupinge 8 iki 6, tapi kan iki nutup lho, liyane nutup. Cara wong ngomong spesifikasine sing dibiji ki apa? Cara pasunge kurang titik, misal iki pasung ya mek biji 7, kancane 8 tapi warnane ya wis pantes, bulune wis pantes, ekorane ya pantes. Iki jane ya ora tak dol, Di. Tapi cara nek nuku swidak nek tak kekne. Iki Mas. Lho. Iki ra didol. Ning lek dulur-dulur iki share Nuku. Swidak ya oleh. jak yo oleh. Heeh lho. 70 yo oleh. Ya oleh lho. Ya oleh, Tidak ya oleh 70 mosok ora oleh kuwi wong kelewian pikiran ngono kuwi dadi. Ngono kuwi lho. Iki sik enek apa kacange. Wah enek. Wes, tapi arep nggih apa lele saiki? Yo kan lek enek wis marem to Mas. Mantan oleh buntel kacang. Ya, tapi kaya kowe jaman karo bojomu mbiyen surat-suratan apa ya ejek surate di. Yo mosok simpen nang lemari kono. Tapi paling ora riwayate wis enek. Cara iki mau digawe karir baru apa ana sing apik garapen gawa neneh. Buntel kacange iki mbiyen ning kelas C, gaene ning kelas B. Iki kan kelas B iki. Mas B iki. Iya dong iki. Balah. Kalahe ning ndi
ditutup musuhe sing alane yo diuber ngono Mas. Iya kudu ngono cah. Bertarung kan yo ngono lho. Goleki lemahe kancane jalu tatas. Leng klumah ngono lho dalan. Ojo sampai ora. Iya. Lho pemain kok. Main ate. Arepe sing main. Lah kok kene kan wis malih waleh iki, Mas. Gejolak gejalu terus kok. Blenger sampean. Wis asor. Ki lho, jagone iki lho. Rumah saku hose ra wani cerita iki, ra iso komen kok. Wah, lah ndelok barange apik-apik aku marem wisan. Lha gurgen di piye to di. Lho ento. Keramat jero duwene angsra yo kok. Iso lemas aku man. Enak. Jaluk dulu tak sek. Heeh. Iki sapa masukane sandi. Lho iki Rinso. Rinso lho. Rinzo. Rinso. Iki jarane iki piye to ki lah jenenge iki Gun lho sing jenenge iki. Apa Mas? Gun iki lho jenenge wedhus iki jenenge Rinzo iki. Maksudku ki apa wedhus reget resik ya ora ngono lho maksude. Ora jenenge daya pisan aku kan ngono. Ya pisan. Rinso iki umure paling enom di antara sederetan iki. Karena iki poele ganti gigi satu tok. Ganti satu tok. Wih, iki lho lek kocape ucul, tak kerwong sitok. Iki para gelem lebokne kono, lebokne kono ae. Mbokne. Iki nesu bocah iki. Wah, yo. Doke Mas, doke yo, doke. Yo. Tung. Yo. Wah, Kaya ngono kuwi piye kayane iki nesu bocah iki. Bah, pesaingnya akeh kok. Ngamuk. Wah, ngono kae lho. Saya arep taker nyekel sitok-sitok. Rampung donyane urusane kuwi. Iya. Ya, kaya ngono. Kalo. Lek Rinso iki kan umure sik 14 sasi to. Iki Mas. Heeh. Sik 14 sasi. Wah, kayak ngebruk nih motor tenan kayak ngodi. Wah. Wis. Yo aja patek digodak nemen. Yo. Dilon ae. Wah, kasar Mas. Ra gelem. Ra gelem ki lek digodak nemen. Iki jaluke to nang dilembut. Heeh. Brontak iki. Wis ngono ae. Wonge ngatur wedhus ki yo manut iki. Manut, iki kudu kimistrine genah tenan lek iki. Kewan wis duwe ngenok. Ya. Duwe ati, duwe nalar kok. Lho, wah awake yo. Awake bah. Kaya ngono iki. Dituntun grembyok. Awake. Iki ki bocah iki ki nek weruh pesaingane njaba nesu to genahe. Carane wong cemburu. Zona Teritorialnya kena iki. Terancam iki. Hop. Nah, hop. Arepe masuk apa piye? Masuk iki. Masuk. Wah, dhuwur kuwi 173 apa 174 madeg ning kene sak mene lho. Aku padha iki lho. Oh iya. Lha karo aku padha iki lho, Di. Botol Yakult padane. Botol Yakult lho padane botol Sprite. Lha ndak aku padha iki lho, Di. Kira. Bocah dimong sik njaluke iki tetep dimong sik iki. Nesu kok. Iki mau rada gegodak le metu. Mane rada beko iki. Wis ben rep sire piye karepmu, sirmu piye ngono ae diturut ae kuwi. Anteng apa mlebu? Anteng apa mlebu? Wis kono melu Om Gewol iki lho. Mlebu. Baleni jong nangkone wis dikai sing enak. Wah dituntune wedokan barange piye lah. Oh, pancingan nganggo aromaterapi. Iki lho deloken lho. Lha wis ngono lho, aten-atenane ngono kuwi. Iki kaya awakmu. Sik kadoan aja banteren. Kaya Adi iki. Nek edan wis ngetut lali. Lali karo sing nang omah kae. Kelas. Iki lho, bah. Lah tapi aku lek delokne Rewas iki masa depane bejuh lek iki. Kuwi lho. Rewas man. Jan awakmu blangkemen tenan ya Al. Mulune bareng aku langsung meneng nek kene gak iso komentar. Duduk ning kabeh. Wah, lagi sing dipilih sing ndi kabeh apik. Ya iki paling baru.
Iki Mas. paling baru, tapi akan menjadi ini fenomenal pada masanya nanti. Wah yo. Proses iki ora dilo. Wah iya ya tenanan, ora gampang, tuku gampang. Ngopeni nangel. Pokoknya harus pertahanan. Mempertahankan angel. Gitu. Ayo, maka emang. Maka iki, boleh iki tok lho sak konten al. Yo. Cahi sik. Kamu gimana masukkan sini? Jaya Sena. Iki ana wong teh kok beh. Jaya Sena ning KKTV ngono ki lho. Senone Kakak TV. Iya. Iki bocah iki ayu lho lepo keciliken. Iki wedhus iki siap kawin lho, Di. Lah kok dijajarne kuwi kaya anake lho piye? Dhuwure 74 lho iki. Lho, 74 cm lho iki dhuwure. Belu jajan kok dilangkai wedhus iki dhuwure pira ngono lho. Lagi di kawin game brobos man. Brobos. Lah iki tak kerep brobos al iki al. Brobos man. Nah, junjung lah iki. Iki di Lagi nyonggo ngene man. Ben pas. Iki paling penak ak dhewe rampung nih konten. Bocah iki mlebune mesti geleme kari dhewe. Kari dhewe. Iki nek njaba iki ra enek pesainge wis ben karo nggih dolanan nggih golek keringet arek-arek iki. olahraga. Olahraga. Kembali kaki Mas Mas Rinso. Rinzo, oh. Bocah iki umure 14 sasi punjul titik iki. Masuk ini Mas. Iya dhuwure sak meter 7 kok. Yo Aldi kan jajar ngandinge ngono lho. Gila. Gila di. Iki wis enek kacange barang ngono Mas. Lek sing sitok iki urung enek. Iki enek riwayat sejarah kudune golek buntel kacang keceplos Keceplos. kakike. Jadi wonge waleh. Waleh. Waleh diopeni gek bejantan tok. Darah biru Mas. Darah biru. Darah biru ki enek sejarah kok Labas Lamuseto dan kawan-kawan ngono kae. Cara arek-arek wedusan kirake swara bahasa kuwi ora asing. Sangat familiar. Sangat familiar. Juarane juara waktu kae Lamuseto yo zaman Bintang Bayu Seto dan kawan-kawan kan kuwi to. Nah kuwi generasi-generasine kuwi. Iki Mas. Lah iki mbambane kene man. Mbambane kene cara ning Jawa Timur ki nek Barongan, Jawa Tengah enek Antasena Antasena. Glodi. Mbambane. Wah, awake ora umum. Iki Biyane ndok enggak glundung iki di. biyane ya apa ya mek kok jaran kore ngono. Iki usia piro Mas Bayi? 4 tahun setengah. 4 tahun setengah tapi wis kok. Nah, iki biyen rewose entek lho, Di. Ini semak sakmu ngene kok. Lah dipikir lek sentra tok ngrontokne wulu gena iki mah tambah akeh kok. Notokne wulu. Lha piye lho? Malah nyelot ngenomi lho wulune. Lah iya, iki lek dipikir dina iki kan so tuwek tapi malah kelihatan enom. Ya wedhuse ngenomi lho. Heeh. Iki wulu nom-nom. Sawang iki postur kan. Mesti klek bae. Nah, suara. Heeh. Mas Warai kan yo anake iki lho. Iki lho. Jan. Fotokopi ini Maiswara ini. Mesine fotokopi. Mesinnya fotokopi. Heeh, Lah iya, sing duwe ya banner setengah ngamuk ngono lah. Mesine fotokopi ya. Iya, fotokopi ini Maiswara Maya kan ngono. Oh. Di. Wah, iki mun kayak jeneng Jambul Wanen ngono ya kenek iki. Oh, wedhus iki umurane karo Jasena padha. Cuma kok wedhus iki ndak enek riwayat sejarahe kaya ini buntel kacang apa galomban ndak. Aku njukuke darah birune iki kok tanen sing omahe ndangkel pring ndangkel pucung. Sing ora genah donya kontes. Tapi anak iki senek buktine. Apik-apik. Kuwi lho. Kupinge leles-leles ngono. Bolune apa enak-enak. Cuma wedhus iki kan corok tinggi badannya iki kalah set karo sik bener-bener terawat. Kalah set. Yo rawatane biasa kok. Rawatan lumrah ngono maksude. Yo kae lho. Oke, tak jenengi Jambul. Ki cara nek wong nekokne ya kenek lho, Di. Yah, ngene iki ya cara karena buntel kacang ki mujare larang regane. Ngene iki 15.000 per didol. Iya 15 juta ngono per didol.
Oh lho, maksudnya 15 kene juta. lek ngekei regane kan yo suwekne barange. Jan iki siap karek ngawin Weh. iki, Man. Lek iki ra umum mal. Beh, pokok kowe jempong tunggangi kok. Lho, jempol ya. Saya asal. Alon jempong ngono wis tumpaki lho iki. Iki 15 juta cepaki babon. Weh, ngawin anake metu. Tukane iki boleh didol. Oh iya lho. Lebih Penak lanang rek wedok. Lah iya, tukokne iki lanange wedoke yo enek. Wes. Heeh. Aku dadi malah ilang konsen lho. Di kare enggakne bocah sitok nesu Ngamuk lho, enggak Ngamuk, gelem ya. mlebu. Saja iya iki bocah roh cah aneh-aneh to iki. Beh ora biasane sik nyekel kok. Iki lek kabeh urung mlebu kan enggak gelem mlebu mau lho, Di. Mergake. Lah iki takermu konten wis pirang menit kira-kira? Ini saya 5 menit Mas. 5 menit angklek lek ngomong. Beh, kene lho cangkeme ampek muruh-muruh lek muni 5 menit Lah, kan metu sampai kono kene mosok 5 Lah menit. iya lho, kontenmu ngomong 15 menit Mas jebol tak injeng ngono 30 menit tok. Beh, adi enek lho bahasane. Saya iki enek satu pertanyaan Mas. Apa neh? Iki dari setiap panggilan mesti memberi nama. Heeh. Tapi jenengan mestinya aku ini. Heeh. Kalau Maheswara ini artinya apa Mas? Maheswara iki kan satrio sing nek corok lek ku ngarani kan bocah sing ganteng kadigdayane enek, ketok gagah perkasa, harapane kan anake yo enek sing koyo kuwi ngono. Maheswara kan jeneng ningrat to. Jenenge Giyang wedhuse yo geng no. Tapi kuwi tok ae sak jelane si tok lek Antasena, Jayasena wong-wong seru. Jaya apa, Anta apa kan ngono lho. Maksudnya Rinso kuwi aku ora tek ngerti maksudnya cah rada mendem ya kok lek jenenge wedhus iki. Dadi jenenge Rinso. Wah, aku ngrungokne ya garu kok kuwi. Mas, pertanyaan ya. Heeh. Nyapa kakak itu gak tahu muncul kakak lagi nyapa. Wektune lho. Apa diimpus nempel rumah. Wah, aja. Kene aja dipadane sing diimpus-impus rupa abang. Kok kurang vitamin. Lah kene ndak patek konten iki kan akhir-akhir iki ya ribet. Ribet overload, jadwal kandang penuh, perlu perawatan treatment sing berlebih sing butuh waktu yang ekstra. Ngerawat jantan anyar-anyar sik kudu perlu konsentrasi full. Ya kredit lah waktunya memang. Ya tapi ora tutup akun untuk Kakak TV dan Jack Jam tetap nanti konsisten lagi pada masanya karena memang perlu noto neh kahanane ngono lho maksudnya. Tapi pangkane awakmu konten udus ning kene akurat dadak golek silian yo an. Arep sing ndi ditokne ngono ae. Karek ngentokne. Gak sing duwe penak di konten. Lah ini apa lho? Nganu kok, sing butuh iki man. Kabeh tokne gak apa-apa lah wila. Demen lah aku Demen lah malah aku, ya. kondang kok. Lah aku didepi kabeh langsung meneng klereng gak iso omong. Oh sing gak iso ngomong Gak kok. iso omong. Iki lebokno sing liyane iki sik iki kok carry dhewe ke penutup konten iki bocah. Mas Sati untuk konten Mas Sati iki. Kosek to. Iki cek marem iki lah. Hilang. Ngarep iki lah. Kan ra padha rek sik ngomah lho, Di. Weh kok beda men. Nek kok delan ta membes ngene awake bareng. Wah. Enak mek swidak juta oleh lah. Duite iki lho, Di. Lek sire jan demen. Sire dan temen ya. Heeh no. Cocok karo nang angen-angen. Sir dituku, ora sir disawang. Wah iya kuwi lho. Yo. Bro Andro lah. Tenanan, tenagane ampuh-ampuh. Beh, lha ngono kok sik ana sing ngomong anu ya Al. Mas jantanku enggak agresif. Mas jantanku loyo kok sik enek ya masalah ngono kuwi. Lah ya. Lah kuwi mau lho. Kae lho, delon. Delon, weh yo. Ngawur. Wus, ngamuk tenanan. Waduh sok tenagane kok mbuh kok ngene kok. Ngomong kok nganu salah buat bareng Mas. Oh. Yo. Iki ya ndak umum. Salah buat kuwi kira yo tembunge wedhus lek ngopeni ra bener. Lek ngopeni bener ora salah buat. Heeh, overfall. Onslet dadine.
Lho kuwi lho wedhus ngene kok brajake rambuh kok. Ra enek ceritane wedhus loyo. Lek kesel pantes. Tapi lek loyo ndak enek. Lho onto sing delon ya wis tuweke kok ngono. Kae delon. Panganan lek kok sendrat kayak kene ndi. Awake apik-apik wedhus gresit kabeh. Wah, Terus ya langsung kok. bah tenanan biarate buyuh wis kok delon. Delon. Tapi enggak karo setelan. Yuh, tuwek lho. Sing iki lek ana sambungane konten sing dhisik dhewe mau kek ngomong meni sentrate apa fungsine ya kuwi lho. Kuwi mau lho. Tenagane mbul deloken kuwi kangelan iki bocah. Iya. Le aja mbeko ngono to le. Weh, Jan. Nyiram saka kirine sebelah kirine. Yo. Munggah le, aja nakal. Yo. Olahraga sore ini. Kuwi tenanan. Bojone gelem keloni apa ora iki modele? Lareng kok. Ora nakal. Iki soalnya bocah sitok kae iku lek ning jaba gek gisru ora gelem mlebu ora kae. Kudu entek sik njaba. Piyuh. Iki aku kadung nek banget ya. Heeh. Iki lho. Le, masuk le. Naik. Yo. Naik lagi. Kudu ngerti password-e. Kelu. Kelune. Kelu. Yes. Karek sitok iki kedron lho, kloprot sikile tujuh ya. Tapi ora apa-apa, kowe mau arep nyekel iki dadi artis tenan kowe, Bro. Ya tenanan. Iki bocah sik cilik apa sik gedhi ya, Al? Iki wedhus sing gedhi man. Ngono lho, iki jajarane wong ngono ya. Ayo. Tak mene iki lho. Wedhus sing gedhi lek iki. Sik. Culno, cul. Nah, iki arepe mlebu apa ora? Apa arepe njaba umbaran? Oh, ngene. Jaluke kene, sak culne kene golek jaluke kene kono. Dolan. Angel pancene bocah rada wangkal iki. Oh, lah iki wah. Iki krune ora engko sak truk takar soro iki. Soro iki. Arepe dipiakne kuwi. Iki tuntunan ana ndro, jajalan ndro iki tak undone. Mau wis posoe jatah to Mas yo. Ora jatah sih mau. Nganu, pingin kancane oleh jatah kira oleh jatah sih. Dadi nesu bocah e. Yo, mlaku alon. Yo bocah gek penyesuaian kok. Sing ngrasakne kahanan asing ning gen. Mangan ae gek lekas bener. Heeh. Gek lekas bener. Adaptasi. Makane wong tuku jantan iki kan ora segampang koyo betina. Jadi kadang sik reno-reno ae masalahe. Tapi lek wis kesetel po enak. Wis setel. Iki lho. Arepe mlebu apa ora? Mlebu yo. Yo bengi yo. Bengi yo. Kemaremen sing konten Al. Dawa durasine apik kok ditonton wong iki. Gek kamerane ngatung terus ngono kan. Waktu adalah uang. Saiki dolar sik apik, durasi penting. Ayo dah. Kita jempong ini ki, gak uwuk lah jempong ini ki. Yo, Kurang lagi lho kuwi. ora bene maju kok. Wis diisi maksudnya dong sakne anu iki iki. Ora eman dolar ya. Duwisi ora apa-apa Al, tutup Al. Sampean man. Sampean. Ki terus sekelen yo. Wis ngono ae. Umpama teman-teman iki arep ngubungi ke TV tak sebutin nomere. Atau iki ora aku tak dol.
Tapi dituku yo oleh. Oh, 085 729 614 465 nek mlebu nang Basecamp Mega KTV sing paling pertama sampean lo lihat iki ini Pak. Jeleng. Oh, begitu pintu masuk pleng ngono kan roh ae. Lek pinggir dalan kan enek plakate ya. Heeh, ada wis di istilahnya ngopi oleh ora kudu tuku wedhus. Sharing ya oleh ora ilmu akeh berbagi penting. Kan enggak ngono. Sampai jumpa, selamat sore dan matur suwun.